Bangka ya Bantan. Bangka. Terkenalnya nggih Bangka. Kayak Malang ngono babi mbak. Kok Malang ngono anu rasane ya mesti kok ya nek ngurek iki apa. Ya wis ana patang dino, Mbak. Nek patang dino. Cuma nek gak orang metu-metu. Lah ini mergo apa lan ya, Mbak? Chat bose kan duwe chat duren kok chat melok ngirim-ngirim nah, mulai sing ngeten apa kok bose ditelepon kok ini oh enggak maksudnya ngebes itu ngebes yang kok sih yo kok di kono ndak sak ndekne lho ning Bali lho sak ulang sama dewe Bali sak ulang Bali acara apa nah ya sumpah pecah iku senengane canom acara-acara canom duwe koyo duwe ngono lho nang hotel duwe mrambe nggone Bali barang kuwi kan nang hotel rom entek villa untuk akeh akeh mangane larang larang kene asyam dia pantai Melasti pantai wah lah kabeh yo kabeh kayak oma dewi nih Bali. Ya iya. Anak-anak penempatan. Roh gajah Wiranto. Gajah Sipul. Medukul. Lek iki dia je kuliah ya. Nalar. Nalar. Eh nanggur. Nanggur. Pirang semester. Ya kok dua. Patang bes. Lulus. Patang tahun nanti. Patang tahun. Bisa nopo ya? Elektro, elektro, enggak. Mesin. Kapan mak informatika? Enggak tuh. Da enter ko. Elektro yo, raiso jantan. Darak yo, opo gawe opo gak opo ngono kue mbak? Gak apa lah, sekarang gak jadi. Aku tak. Gawe kaya, apa ujian ku gawe anu? Iku di PME terusan opo iku anu ape iki kok ngene terus iso mlengak rene iso mlengak rene robot ya robot iku embo mbah bocah iku yo anune dhewe-dhewe pake dhewe-dhewe sak pengangguran piye awan yang Jepang lek wong jaman ndek kae iki mah budal ning Jepang dalem Jepang warung kopi. Oh, ngopi. Aduh ngopi ae le, nama susu barang apa teh aku ngene ngono. Dak kene kon mukono susu ultra iku angele gak karuan. Nang Indomaret kene. Ora teko Indomaret. Ya, ya ngene. Yo ngene iki, ngene koyo. Ini larang kok iku. Larang 7000, Mbak. Cilik lho. Cilik 7000. Ya, lha kene ning Jepang ora orang mbek tekono Indomaret. Emang krono rene gak ono, Mbak. Sak Jepang lho gak ono. Nerane ngendo Maret. Nah, ngendo Maret. Terus buka yang anu kemang. Ngendo Maret yo wis ono. Yo wis ngono. Apa lu wis apa toko kejo-kejo ku ae. Tak tukokno susu sing gambar beruang ku kan jare yo kanggo sesek napas yo. Sak kaleng 12 ning ngene siti ku. Lah ku sesek po, Bang? Sesek bukan sesek. Yo mengi. Mengi aku ngene. Paling iki faktor keturunan. Mbah Wiro ku mengi, aku ndek cilik iki ya mengi aku ini. Tapi Mbah Wiro mengi ora sehat nganti saiki ngono. Iya. Lah iki yo legekan cul kae yo legek kena iki arek koyo mengi ku rek mbahmu karena yo kurang njogo mangane. Cara ngono wayahe mangan ngopi. Engko iki yo anu yang bandi barang nek roh nek lho. Gak roh. Wong dene ndelik ae. Ya gak roh nek mulai ya wis meneng ae ra omongan ra apa. Dek lek gak teko kan sirahe ku darah rendah bereng kan. Darah rendah, ambekane sesek. Dadi wis rendah iku. Cara ngono dicedhaki. Anu ngono semangka dene ora rendah le. Ya malah rendah. Malah rendah no. Godong-godong telo jabut. Jabut wis, Mbak. Godong telo jabut ndek nane tak osengno, terus ndek iki tak ublek-ublek, tak warna ya ndok. Tapi tak dang. Kaya rolade iku lho. Kaya rolade biasane kan kaya tahu dikonokno ya kena. Tahu mentah tak jur-jur iku lho tahu. Kae ning chat iku kan yo gak bendilo kirim-kirim, Mbak. Iku enek selingane dijak dodol durian. Dan nek ning kono iku sesasi dikek-dik pira.
Susah sih. Gak mesti kadang seminggu 1 juta. Gak mesti, kadang gak mesti. Lebih, kadang kurang. Sesuai Bapak penjualan. Ini nek ngono menawa tiga ya. Enggak ada akeh sithik nek dagangane lho Mbah menawa. Lah yo gak iso nyelengi dhuwit blas kowe yo. Lah mbeng ning Bali yo. Digowo celengane digo ning Bali yo ditekno ning kono. Lah tapi ra ono dagang desa Milakori ya. Susah. Kebutuhan ning kono. Lah terus bendinane kene endi nek ning kono? Mangane jalan terus. Yo ning ngono kanca. Kanca-kancane akeh. Akeh, ning kono kadang akeh. Paling kan yo mangan iku kan, misale sak porsi 20 apa selawe lah. Mangan ping pindho. Lah nganti sesasi ndak maksud dolan-dolan terus. Nah, ora iya. Dia yo kondo ndaram kono yo. Nggih. Dorone kono ku yo apik lho, wong sapi. Terus aku mlebu ning anu, ning sekolahan. Aku yo kan duwe ijazah. Bali kan gak ada ijazah seperti skill. Tadi seminggu acara Gang Dilu aku naruh lowongan. Padahal ijazah kerja di Jogja. Akhirnya aku lihat bayaran ya. Neng sekolahan. Iyo sing wingi ku. Sing selama sebulan ni ku lo. Kulo kan kerja itu Bali. Langsung melbu. Gak marek-marek lah. Bosnya sing sebelah itu wong iya apik, iya sabar. Eh sebelah kan sakit ini saya pilih. Ya minggu. Sebelah si dik lah. Si jilimu. Lah mengi kayak duit ditambahnya apa lah dek mari. Nek cilikku itu lali ya. Tambahnya apa rara. Paling gak ku ya gak nambah. Yang murah itu Kalau mbak kemes semua di karyawan malah tolong dia aku jalan di karyawan iya di karyawan karyawan wasis iya udah malah nih ngaku mesin no iso gak wakeh di nane itu gak tau idr mbak wasis gak tau ronong-ronong ya ngomong aku tak ngaju nih itu yang gue ketika blok ronong itu iya rapopo loh kalau Rasanya isu kora yo, maksudnya yo, wes kesel manja sedino ini kis pengineh yo, jam telu lah kayak mulai,
Kok ndek nane contone. Ndek iki mulai apa aku ngono lak rene ya. Pegang tangan ya. Mulai jam 3. Lah iki mang darak wis turu lek lagi kulir terus rene ya. Tandur. Masakno turu. Tandur. Tandur. Kare. Ya Allah, bersedino sewengi manja. Kok mari karipan ora turu kok malah isuke tandur kok kuat. Berarti mbak aku nggak bayar apa malah batinnya apa? Batinnya ini gak sitet, ini sitet. Batinnya nggak usah ketahuan. Nah terakhir tak tuh kalau tempe embus bakal tempe lah aku mau ngomong tuh mbak yang saya katakan. Bu senengannya tempe embus lagi. Tapi yo saya kangelannya gak karuan. Iki ya paling yo. Orang kita. 5 kilo nanti. Mau nih dek nane wasa sih bu. Imboina, wes angkat sepuluh kilo tak terjadi dua puluh ribu, angkat sepuluh kilo tak terjadi dua puluh ribu. Lima kilo nana. Pokoknya sekitar itu. Biasanya kan jauh pindah kain di. Terus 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 tak berdiri. Dah terusan pas tak kongsi aku kita tak kilo terus kurang tak kena. Jadi nak tutul ya terembal lagi ya tak akoni. Soalnya kan kenalannya dia ni yo wan. Mang mas tak promo no konco-koncoku mang jaluk 30.000 ngono dek ni. Lu seneng seneng guruku. Konco pun jaluk naik 15.000. Sampai ponak ane saya waduh dijak Rene ditukok dong. Dek ni balik bapak ni. Daseng blog boleh bu Ika ibu tak gawat di kompulo. Kok itu tak baliknya ngalor tak jadi orang bolong bolong terus nengok kamu itu jadi jadi aku paling nake pas terakhir dia ni anjir nape manja tak gue nuwake anjir no sekitar 1 second luai sekitar ibu tadi lo jaluk gudelah plastik ya nih iyo yang jaluk gudong kering gua campur pokok lagi 5 kilo gimana 5 kilo lu pak 5 kilo aku ya goreng-goreng anu apa itu jago manis iya itu sepuluh aja digoreng kanggo sepuluh dino aku goreng loro iku wis dadi akeh mergo tak goreng sing akeh sita nek goreng sita dalam gak dos doyan lah ya doyan kan dikain soalnya sak piring manjur sak piring ya aku yang goreng ya sak ember iku lah lan ada piro ken ada angger entek yo eh tak koyo nang sampean pirang piro kowe sekilo sekilo setengah keneng yo paling ora sekilo setengah yo ijek yo kaya aku mau piro wong papan lah kowe sing wong 6 yo wong pak aku wong 6 wong 6 angger sekilo setengah ku yo ora ora kaya ke aku lho Pak nek tau mesti ya sekilo setengah aku lho. Lah marai ku ngirim mok. Lah wong nemu. Ngirim ku nolongi le, nang ngirim ku. Iya, Mbak. Wong nemu aku. Lah aku wong papat rek. Sing sitok iki ora gak mangan sego. Wis pakane apa iki? Tak tem-tem nang. Tem. Yo tem-tem lah. Lah susu liyane susu ngono ndak male le ya tek njaluk susu ngono. Susu sing angel iku nang ngene iki. Lah kowe ning Indomaret yo ora arep karo din dari yo iki. Lah aku dino ngene iki mang. Yo ngene iki ya kandel soalé. Nek kon tuku ana Aldin dari yo iki soalé. Aldin nek gak ngeloloni yo repot. Lah nek sore ngono nang bunceli ya apa? Iki lho. Ah, jam 12 mung jam 1 mung jam 2. Aku kan iso iso ngosek ka itu. Pengen ngosek. Wah, kulite iku suwi. Kulite kuwi tak suwambi sai. Tetep omong. Bari-bari salam lagi iya burung tatale suwi yo sareng leso nang mari nang golek pergane nek oleh dhuwit nggo jalan-jalan neh dijalengi ae kan tak jalan-jalan terus wis roh mari-mari saiki aku ngene mbak
ben kapung ije enom ganti atap no di kuas no nek rono rene engko nek wes wayahe bojo rumah tangga mesti ro dewi mesti wayahe iki wes ono dhewe balek golek duwe balek golek balek buah balek golek gawe dadi aku lek urung nanti wes gawe yo apa aku gak ning omah mbok golek perenggane iki lha yo cara mono ora duwe celengan moro-moro enek jodone loro mono iso rabi lah cara mono tre wis wayahe rabi ndra mesti iso ae ngono lah yo mbok piye carane mesti iso ae lah yo lha nek goreng iya kayak nek goreng yo anget ta iya kok ngene bakul mbah sampun ngene nang wadan ndak bunerin ngene bunerin iya kae lho goreng pesenan pokoknya nek pesen dis mae wong iso oleh pesenan 20.000 wis nentekno layani pesenan tenang iki mang neh mebene pesenan gak oleh Ya, nanti sore ya lah boleh tempe barang ni boleh. Apa? Gunirin kak? Sore? Ya aku. Dah tempe cemplok-cemplok. Tak panggil lagi. Boleh. Nanti nanti terus tak kaya ini kan pasal nak cabut tu kan? Ya. Kamu kaya, ya kamu enggak naut goreng. Kong godongan kena siji. Aku ni sakit nak godong agak gede-gede kok. Telumang ya. Nanti bodoh karo sing plastik itu telumang ya. Kendang buar nek ngene. Sedih aku gak ngrasakno aku. Apa nek gaweane akeh wae ora ngobarno iki. Kadange bae kong nyewawi Mbah Suroto, Mbah Bandi. Suroto wae ana. Aku ora ngerti gaweane iki. Nek aku teko. Bu Hedora ngaret. Aku ya cel wasis tak pengidreno iku wis gak mlaku ning dingetan yo ora nek mbokku ijek gitu menepur ya selain iku liyane kadang nek ora menyang rong dino ngono iki arep-arep doa kaya yang putih ku arep-arep dino tempe nek arep-arep nganti anu lek kalau ora 10.000 bakola hasilnya susah seminggu dan setino ngerasa ketahuan ke opas narana adem ibu kotor ya urung biaya lain-lain plastik-plastik ya yang bayare banyu. Ya, Mbak. Bayare banyu entek sama Allah. Lah, mulo pabungan-pabungan wong. Mbak. Nuju lepak rasa-rasen. Rakane iki nggih wis. Ya ngaret. Loh, ora ngerti. Ora mbuh dikek. Sopo sing ngono? Barang dimarani ditangani. Yo Pak, aku mbok iso. Menunggu gak itu oleh RT. Sama. Tiga itu tunggu terlalu lama terus. Gak ada orang. Tapi aku sengirin. Ya sengirin gak laka. Ya pak tu. Lo sengirin lo. Mbak Jani malah tiga lo sengirin kan. Yo, saya ngapain ni? Lama terlalu. Iya terlalu. Yo tor ini. Sengirin yo mana? Gak erak lah, gak kak. Orang. Tak jelas. Dan aku cuman roh aku lah tau saya enak-enakan dia anaknya anak-anak kan juara roh nah aku gak ada omong aku mau ya diteriak diri nanu cuman ngono-ngono lah nanu cuman senangannya ya kaya ngono pak aku dongte lo uwi jangan luwi ya pulo-pulo ini sudah siram ya aku kan cek-cek aku lho, kata itu mana kerengkuasan
Ya Jepang perang jarene cara menawa kemerdekaan ini KTP-ne lak iso ya Tuhan. Iya. Loro. Iya. Lha kemerdekaan iku wis gedhe lho jarene lho. Iya. Ora ono layang kaliran yo. Angger keluane bekan ku sesuk mbok bar munggos-munggos mbok kali munggah mbok mek ngresiki ngono ku lho kaya ya iso ke antene mau wis kuwek Pak. Yo keluar niku yo rupa-rupa aku ngono. Cara mono jagung wis meleset. Tapi urung diundang. Saya sing nama wis diundang malah. Lah yo, cara jagung wis tuwek meleset. Kok ya ndak ada niku. Belit. Lah yo. Gak ada ayam deh. Iku anyar apa punya le? Yo anyar, aku tak kira anyar. Anyar lo, aku tak pakai. Kulo anu main itu lo. Jeo tak pakai. Yo gua anu merasa yang pakai aku. Ake, bebunan. Bebunannya ake? Aku ana. Telu, ci. Aku dua babonan papat, tapi malah papat. Anaknya itu cuma loro. Waduh. Telu. Maloro. Apa telu? Orang bagi terus kemboyang juga. Orang. Aku manggil info. Waduh. Aku yo. Ingon-ingon ku manggil aku. Lah, dok telulas itu yo netes pitu kerek papat. Dok telulas itu. Napa aku punya lumayan banyak. Aku ikutan biar. Itu kita itu goblok. Ayo. Aku kerja goblok nanti from arangan. Oh, kan gremeng tak yo saiki anu lek ku sing pagri ya. Diblokne nang aku. Lho, iki kan yo piket greget to. Malah wis suwe usum mek enteng. Wong mulai jare karep ngombe wong nangis-nangisan. Diblokne nang keramik ku lho, ning rumah. Dicekel, dicekel. Mungkin lu lho, orang buat sendiri tu sah. Ya, aku cerita harus tak pagri, aku masih pagri lah. Tambah nota kok di paling sekitar 5 juta ya ini. Tapi macam-macam loh selepan itu. Maksudnya yang sekitar ini sore itu ya ono itu kan. Aku nek jare bakul-bakul itu jam berapa itu? Setengah 11 itu. Eh, ya, aku ngelih bubuk. Aku mah waktu ini sudah sidik. Ujungnya sudah suka